Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
terima kasih dari piyambak menika mungkin rezeki waktu syukuri saking Gusti Allah. Monggo. Alhamdulillah Bapak menika adewe ditimbali wonten SMA Balong Desa iki. Saniki acarane meriah. Menika yo sanget dijabahi Gusti Allah. Ditekani udan kuwi insyaallah bertanda doa seseorang bakal dijabahi marang Gusti Allah pengiran. Allahumma amin. Amin. Allahumma mangke. Apa? Iki kok jeblas muae lagi. Ora kok dalan got iki. Wong acarane HUT. Terus barak kowe HUT. Oh. Apa HUT iki? Maksudnya itu tulisannya itu apa? HUT. HUT. Lah yo wacane apa? Iki maksudnya HUT itu lho kepanjangannya apa? Wong dhewe iki terkenal dengan jenius. Kok iso HUT? Lah iki lha dhewe. HUT iki menika hari ulang tahun. Oh, buat Bapak Hari, sudah panjang umur, sudah selalu. Lah, bingung ini. Hari ulang tahun loh. Hari ulang tahun. Nanti yuk, ulang tahun hari tuh. Iki kok angel dadi. Mas, dulu ora nek kabel montek, Mas. Iki lho tak kon ngemut iki dasare. Nah, bingung ini. Hari ulang tahun SMA 1 Balong. Orang ulang tahun SMA Balong. Nyapa? Ulang tahun hari. Balik hari ulang tahun. Itu ulang tahun hari. Aku mudah mendur. Nggak kok potong-potong mobil lunas dari ini kok. Niki mau tahu nggih, aku ibu malah niki panjenengan utus nih panitia. Gersane udane kerja nyuwun uyah buya. Iya, iya. Iya. Kali tahu lombok. Hei, gorengan. Pucuk gue. Kok lagi sesek apik lho urung-urung bagi kok enak. Aku kurang mau ada efek ini gak. Aku pengen siswa ini bermentalnya kendel ngono lho. Hei, SMA ini gak sepele. Mengenalkan budaya sejak dini. Besok ini kenal karo real. Besok kondang kalau kok SMA sisi tetap terangkat. Neraka. Lho. Kayak dipaksa ini disewa ning lambi iki kali ditampil ning masyarakat. Karena sebeda. Ini hubungannya wong yang mengenal dukun gitu. Iki lak sangkek mulai lah. Paling energi. Dadi melorot gini betul dengan aku dhewe kok. Iki tak jajale iki jajale. Model ngene iki ora kuat gitu. Ya, ya. Oh, ini ada apa ya? Cepat ya. Mengenai baik. Mana juga bodoh. Ayo. Yo. Oh, hati lur. Yeah.
Cok. Oh ini Cok. guru-guru ini bendro. Ini juga jatuh katanya gak lulus tuh. Hei. Aku mau buka ini sebagai TikTok. Gak kok rokinya. Joget jatuh katanya gak milih TikTok. Oh ini. Ini sebenarnya kurang manis tambah itu ya. Kowe iki mbok goreng ngomong nggih. Ora gawe ngono kuwi. Lah iki wis genah. Iki bibit teruse adewe. Bos kali reak iki lho sama adik-adik ngene iki lho. Bos nyatane kok kono wis semuanya lho banget. Kowe wong mek jalan gede-gede ngene iki. Umpamane aku lah jalan adik iki mau. Tung. Enggak. Sek, iki aku nek praktekne sing gede-gede ngene iki. Oke. Kendang. Tung tak geblak dasmu tung. Dasmu dhewe kok praktek. Sing apik Tak tung dituntut dadi ngadeg dhisik. omong ae ngoten. Kuwi baris apa joget? Pengen ngendangi ngene. Dek. Nek sing tuwek ngadeg dhisik nyebrangi dadak ini. Lagi joget. Tang gede. Kuwi nek sing gede-gede. Nek sing cilik-cilik adek iki mau semangate ra umum. Iso. Tak tung tak. Mulane konggon iki wis Sing tak inceng bocah loro iku siji to. nyapa. Saking semangate joget to. Iya. Madhep kowe. Nek sing mburi iki mlakune benak. Apa? Mergo sepatune pas. Pas. Sing arep kegeden dadi rada embung. Tapi gak apa semangat. Gak apa semangat. Luar biasa mentali. Tepuk tangan buat siswa-siswi SMA N 1 Balong. Itu sekolah sing cinta budaya ini. Bener. Bisa belum ngangkat budaya Ponorogo. Masuk. Anak-anak didik diwai fasilitas. Acara ulang tahun nagame reok. Diwai wadah. Nggih ngembangke kesenian reok Ponorogo. Matur suwun nggih Ibu Kepala SMA N 1 Balong. Ya Allah, aku salaman. Salaman aku. Ya jarak sangu. Amin. Oh, baik. Siapa, Bro? Siapa? Yang aku udah harus aku Eh, orang dan ini kita ingin mengajarkan edukasi sebagai seniman ojo sok nyalon duit. Iya. Yang sama itu diurat. benar Bu. Aku yang bawa kepala ini, cowok. Bu Kepala Sekolah. Zaman itu dia kepala sekolah buku. Siapa? Cinta senengi buku berloro. Siapa? Ada sing galak ya, ada sing ayu. Aku sing bahasa Jawa ya. Siapa Bu? Bu Nopi. Wai. Bu Napi ini sing pundi? Nah, iki bocah nek cekatan resikan yang ini iki. Disponsori oleh tukang satu-satu. Aja karo modele ora nek bolo-bolo Kalau panitia. nak komen tinju. Ora nek panitia ae bocah akhir dhewe gak usah. Didongakne paling ndak sekolah iki ben piye, ben maju iki piye. Maju disuruh. Lulusan iki tutup. Yo kowe. Ya paling enggak apa kita mendoakan semoga SMA N 1 Balong selalu mencetak siswa-siswi generasi bangsa yang baik dan jenius. Tepuk tangan buat SMA N 1 Balong. Nanti terus para bapak ibu guru sabar asalipun didik siswa-siswi pun. Amin. Ngono contohnya ini. Pojokan sekolah itu kurang mana tak doang sekolah. Ya ini paling enggak bapak ibu guru nak gawe Tak marahin. Ini dipegang penangganan disponsori TikTok ranjang kuning. Rinjing kining. ya paling enggak ya aspekno Oh, bapak ibu kepala sekolah kalian bapak ibu guru kafe merah apa
sama satu bau tetap menjadi yang utama. Mahal. Tapi ngono aja nih. Bang, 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 oh. bang. Ah. Bang, bangi bangga, bangga gue murid kaya ngene iki sing sering budaya. Padahal Ponorogo sing utama iki budaya. ya oke. Ya apik ngono apik. Kalau diwai tepuk tangan kalau seneng aku. Apa ini tepuk tangan tanpa saweran? Iki apa to lho nek iki kok. Oh, betul. Katoke ireng, katoke ireng. Rang. Ireng soto insya Allah lek wonge apik tekan besok bakal liyo rezekine lancar. Amin. Kepala sekolah yang suwi. Amin. Lah ya kuwi terbukti pisan kuwi. Reng. Apa iki? Reng. Rangkulan kabeh guru atau pernah membeda-bedakan satu dengan yang sama lain. Ini bersama diri berdiri Sama tinggi. duduk sama rata. Kira apa gue lagi lah baca adik-adikmu ki yo baca kok obane. Bukan perawe. Sama di sini sama bawah bagi. Lah iya. Lagi. Patut tahu tuh, patut tahu. Tahu. Iki yo sesma ngene kuwi. Bukan nih.